ibu bendahara menika nggih. Nggih, biar aman. Nek Pak Cahya engko gawat engko. Ora kok pek dhewe ae. Hah? Ora dipek dhewe ae. Ya aja iki nyambut gawe bareng. Mosok mau ya arep nyanyi dhewe ra nganggo gamelan. Wah, ya wah, pinter cantik sekali kamu. Kandhane ngomong. Wis cantik, pinter, ayu, aku seneng. Kadokna aku mbiyen bojone polisi, atiku ayem. Ngerti sinden ayu polisi ya ndingkluk wedi karo aku. Ning lek bojo dalang cedak sinden ayu kaya Elisa ngene atine bergetar. Diam-diam. Loh, aku ngerti loh Pak sampeyan ambek Elisa diam-diam ada sesuatu rasa piye ngono ngerti. Rasa bakso. Tapi enggak apa-apa. Itu kan spiritnya orang punya kerja. Dadi seniman kuwi kudu kaya ngono. Ibaratnya panjenengan menika menawi di lapangan neng pentas ngene iki sebagai seorang dalang itu milik umum. Kok sing nembang lagu Polri milik kita adalah Bu Kesi sebab apa? Tak golekke salah satu sinden sing biyen pertama kali mempunyai pacar adalah polisi ya Bu Kesi kuwi. Iya, Pak. Jenenge Nanang. Mbok saiki tugas nang ndi aku ora roh. Iya. Bu Kesi biyen ya tau lara, tau tipes awake panas. Ning bareng karo Mas Nanang polisi diambung langsung waras kok Nduk. Tenan. Oh demi Allah dhek cerita dhewe kok karo aku. Dayane polisi pancen ngalahke dalang. Yen dalang karo polisi tetep menang polisi. Sebabe yen polisi iki pistule iki lak loro, polisi iki lak loro. Dadi dalang mongko mung siji. Ayo, dhewe golek sing dobel. Ayo. Ning akhire ya jodone awake dhewe, jodone seniman ning tetep mengabdi sowan oneng kepolisian kene. Ya, nggih. Monggo Bu Kesi kula aturi matur rumiyin napa kados pundi gandeng jenengan nggih kalian nostalgia mergo cinta pertamanipun kali polisi. Nggih. Ayo. Dadi matur napa niki dalam rangka ulang tahun Brimob niki. Ayo monggo Bu Kesi. Beh, aku bareng mbok kon matur ngono aku wis don dhisik lho Pak. Rahasiaku sudah terbuka di depan bapak-bapak Polri di sini. Ning ngomong aku bener ora mbiyen pacarmu pertama lah ya polisi ta? Heeh, tenan. Iya. Pancen aku mengidola banget karo polisi ku ket zaman aku SMP. Ning kok ya aku apese kaya duwe bojo dalang ngono ya. Jangkrik bojo dalang iso apes sih lho. Kowe iki tak anake nganti papat iso apes sih lho ora. Loh, sampean pernah ya eling to, Pak? Anyar-anyarane awake dhewe manten anyar mbiyen to? Manten anyar mbiyen kuwi aku angger bar nyindeni sampean bubar dalang tekan ngomah njur ditagih utang. Tenan iku. Terus lek pamane dadi bojone polisi? Ya aku ayem mulya. Kan tembake loro. Dadi ya mulya kono ora tau nyinden ning omah gur ngelus-ngelus pistol ae. Ya Ben, itu sudah masa lalu. Nggih. Kula nderek mangayu bagya hari ulang tahun Brimob ingkang kaping 79 tahun. Brimob itu bukan profesi sembarangan Pak Dalang. Brimob itu merupakan elit, polisi elit loh. Polisi elit milik Indonesia. Ketika polisi biasa itu tidak mampu menyelesaikan permasalahan negara yang berkaitan dengan huru-hara, maka Brimob lah yang maju menyelesaikan semuanya. Iya ndak? Iya apik omongane mantan polisi ngono iki. Wes to iki masa lalu, gak usah cemburu rek. Gak usah cemburu. Mboten. Jadi salah satu tugas Brimob yang paling berat itu salah satunya adalah menangkap teroris, mengamankan negara dari teroris. Itu berat loh Pak, teroris itu nggak kelihatan, dia menyelinap di masyarakat, di penduduk-penduduk apa istilahnya deh, membo nyamar dari masyarakat, ternyata dia itu teroris. Tetapi yang mampu mendeteksi, mengincar itu adalah bapak-bapak polisi kita, Brimob kita yang tercinta dan luar biasa. Ngoten niku. Sing tukang nyekeli teroris ya. Teroris musuh negara ta kuwi? Iya. Kuwi pancen berbahaya. Ning isih berbahaya meneh teroris cinta Bu Kesi. Wah, kuwi saya Kok bisa? Aku mulai sereng-sereng mergo mulai diteror karo sinden mepet dalange iki lho. Lah, makanya dari itu bapak-bapak nyuwun sewu, kalau menjadi istrinya polisi, jadukna aku mbiyen bojone polisi, atiku ayem.
ngerti sinden ayu polisi yo ndingkluk wedi karo aku. Neng lek bojo dalang cedak sinden ayu kaya Elisa ngene atine bergetar. Diam-diam. Loh, aku ngerti loh Pak sampeyan ambek Elisa diam-diam ada sesuatu rasa piye ngono ngerti. Rasa bakso. Tapi enggak apa-apa. Itu kan spiritnya orang punya kerja. Dadi seniman kuwi kudu kaya ngono. Ibaratnya panjenengan menika menawi di lapangan neng pentas ngene iki sebagai seorang dalang itu milik umum. Jadi suami saya itu milik umum. Ibaratnya jenengan iki wis tak liarke. Saya tau kowe ngandakne aku milik umum iki jane omong-omong ora penak Bu Kesi. Tribun. Sing umum biasanya toilet lho, sampean iki rumahmu padane aku WC ngono. Gak guyon-guyon. Wes nembang. Ya aturno pangkur Polri milik kita Bu Kesi ya. Nggih. Enggak. Pengabdian untuk bangsa menegakkan hukum beserta adil, jiwa tangguh, budi luhur, menjaga Indonesia aman tertib, masyarakat guyub rukun, Polri rakyat terus manunggal. Masuk. Jayalah bumi pertiwi. Polri milik kita. Pengabdian untuk bangsa,
Iki mau lelagon anyar ya Mak. Lagi mentas saka Kenceng. Polri milik kita babonane saka Pangkur. Ya, menika kula aturaken wabil khusus teristimewa dumateng Bapak Kapolda, Bapak Imam Sugianto. Ya, ugi dumateng Bapak dan Satbrimob Polda Jatim, Bapak Suryo Sudarmadi. Ya, ngono ya ya. Kaya mengkono. Wis muga-muga minangka tandha bektine seniman marang keluarga besar Polri ya, Mak. Lho, ya iya siap. Ki ana bintang tamune ditanjake. Menika waranggana yang menjadi pilihan panitia. Nadyan tak tawani bintang tamu sapa-sapa tetep ora kersa, sing dikersakake ya kuwi sinden terviral dan tiap malam tidak pernah berhenti. Terus tanggapan kemanapun seluruh Nusantara dan juga cantik jelita yang menjadi idaman seluruh dalang Indonesia termasuk saya. Kaya ngaku enek bojone barang nekat ra apa-apa kono mantan polisi nek. Tak wales pokoke saiki. Ya Mbak Elisa Urcarus Alaso. Wah ya. Teko wiwit sore. Oh tenan yen karo aku manut kok. Biasane dheweke anggere munggahi pas limbukan. Mau tak kandhani, Mbak nanti susunan acaranya itu agak sore. Pak Dalang jam berapa saya ngikut Pak Dalang? Pak Dalang naik jam berapa? Kalau Pak Dalang naik saya juga naik. Ya ngono. Tak aturi jam 8 harus standby nyatane. Walah temenanan, semangat, sregep. Ya. Kaya ngono kuwi gemati karo awakmu. Jane upamane rong kelakon aku rabi karo Bu Kesi karepe ya dhek pengen tak rabi kok, Nduk. Lambene elek ora. Gandeng ning Surabaya supote rek ayo rek. Wah ya, ya. Monggo Bapak Ibu Piyai Surabaya, nggih. Mumpung niki sasi November, 10 November adalah Hari Pahlawan. Monggo semangat bersama-sama menjaga persatuan dan kesatuan, nembang bareng dengan penuh bahagia. Rek ayo rek, persembahan dari Madangkara. Yuk. Monggo Mbak Lisa berdiri yuk. Hey.
Seksi Ya, gimana? jadi rasanya romantis. Seksi itu maksudnya rasanya romantis, syahdu penuh dengan cinta. Jangan membuat kita memikir sesuatu, yang penting mangkat wae ngono. Engkau dipikir keri. Engkau nek ra nggawa sangu ya engkau mbok menawa ana saweran teko ngono lho karepe. Ya bener. Mula kaya para penonton niki Mbak Elisa. Pripun? Pokoke mangkat komah niate mangkan mbok sangu mbok ora. Anggere nonton wayang ning Mapolda. Iya. Genah aman ra bakal luwe mergo jajanan kabeh gratis. Gratis, sampun dahar sedoyo. Dereng, nggih mangke gampil ke panggih wingking. Nggih, bab dereng. daharan beres mangke. Ning niki mau sampun sami nembang dereng. Rek ayo rek niki bapak-bapak penonton. Bapak-bapak penonton dereng, kula dereng mendengar karena dengernya suara sinden kalian wiroswara. Nggih. Nyanyi bareng nggih, hafal mboten, Pak? Bapak polisi sedoyo hafal mboten? Pangapunten, yang mohon izin boleh nyanyi rame-rame kita corone ijonan. Ya ijonan, garingan tanpa duduh. Iya. Nggih. Coba ya. Rek, ayo rek. Benar. Rek, ayo rek. Benar. Cak, ayo cak. Cak, ayo cak. Iya, cak apa? Oh, cak ayu. Ayu. Salah kupengku sing lancar. Krungumu apa? Hah? Krungumu apa? Cah. Ayo aja marai elek. Oh, kabeh apik lho, apal sedaya. Jelas itu lagu Surabaya, nek nganti gak iso rek ayo rek ya gebang ngeten no. Ada bonus 100.000. Nggih. Salah satu penonton yang mau naik panggung dan juga nembang rek ayo rek Loh. 100.000. Ayo. Nonton wayang kurang penak piye, makan Langsung tak tambahi 200.000. 200.000, monggo Pak. Kapan malih niki disyuting jejer Elisa entuk duit meneh. Ya. Bejo Pak, jenengan iso jejer, kula sing dalang ra tau jejer Pak. Nggih, matur nuwun Pak Cahya Kuntadi, kula Nggih. saged jejer kalian Mbak Cantik Elisa saking Lambelu. Lambelu. Apal nganti. Apa lho Pak? Nggih, Pangapunten idola. panjenengan sinten naminipun? Nami kula Sarengat saking Gayungan, kula mriki wau diajak kalian Pak Bambang Polsek Gayungan ngaten. Oh, Saking pundi? nate. Gayungan niku lere bundaran Waru niku Pak. Oh, asmanipun Pak. Sarengat. Pas sarengat saking Sing genah kayu. to Pak, sing Nggih. konsisten. Sare apa anu, sing genah to? Ayo. Saya tahu sare itu tidur. Iya. Hah? Apa arti namanya kalau dari orang tua? Asmo Ginaryo Jopo. Rumiyin niku bapak kula maringi jeneng kula niku asli Syariat. Oh. Gandeng wong Jawa ngarani syariat mboten saged akhirnya sarengat. Wih, Pak Cahyo Oh, tuh. sae, apik. Syariat bukan. Tunggal ini sareat. kalau la ilaha illallah gandeng wong Jawa ilate iki angel, akhirnya dadi apa jenenge apa wala-wala kuwato. Ngoten Nggih. kalau tunggal ini kalau. Nggih, nggih, Pak nggih, nggih, Pak. Sarengat, nggih. Nggih, Pak Cahyo. Siap untuk hadiah 200.000 dari Pak Cahyo Kuntadi. Siap, Mbak Kalian Elisa. Fenomenal yang sugih duit. Siap, Amin. siap, siap. Nggih. Amin. Nggih. Nggih. Coba ya Pak. Sepinten Mas. Mengke nek kalih nek wayahe pun mlebu jenengan ngomong nggih, Mbak nggih. Oh, mungkin gampil. Oh, nggih. Masuk bersama kita. Alah Nggih, mboten nggih. usah omong, pokoke butuh mlebu lebokne ngono lho, Pak. Lah nggih. Oke. Copi nggih. Nggih. Rek, semonten nggih. Rek. Rek, ayo rek, mlaku-mlaku nang tunjungan. Rek, ayo rek, rame-rame bebarengan. Cak, ayo cak, angger po. Aku, cak, ayo cak, golek kenalan cah ayu. Ngalor ngidul mirat motok moto mas saya mung nikan nyingkul ati lega sapa ngerti nasib awak lagi mujur kenal ambek anake sing dodol rujak cingur. Ngapunten grogi kalih wong ayu, Pak. Nggih, ilang kabeh.
Nggih. Jejer kalon Mbak Lisa akhirnya hilang kabeh blank. Nggih. Tapi pon jangkep Nggih, sedoyo nggih, niku nggih, pun nggih, kula Pak. koreksi jangkep Nggih, sedoyo. nggih, nggih. 200.000 sik salah namung setetek mawon. Nggih. Jadi mengke nggih susuk 10.000 Nggih, mboten apa-apa. Nggih. Nggih. Monggo niki mung tandha tresna, Pak. Perkara lali utawi luput grogi mboten masalah, nggih. Ning nggih niku lek sari nggih sari ampun nganti ngat nggih. Nggih, bojo kula nggih sing senenge ngoten niku, Pak. Nggih. Niki nek pas turu nggih ngoten niku. Nggih, pun. Nggih, Nadyan nggih. sare tetep semangat. Nggih, matur nuwun Pak Cahya Kuntadi nggih. Sami-sami Nggih, nyuwun matur tepuk tangan nuwun. untuk Pak Nggih. Sarengat luar biasa. Nah, menika penonton wayang penonton budaya sesungguhnya Pak Cahyo. Leres, leres, Luar nggih, biasa, nggih, aku seneng nggih. banget. Do melumpuk, malah mergo udan tadi do merapat melumpuk begini kan rasanya Nggih. semakin hangat. Malah kula dongakne Mbak Lisa. Apa? Udan iki muga-muga nganti wayangan rampung. Oh ngaten. Dadi men penonton iki ora mulih ngiyup nang kene nganti bar. Tenang mawon niki setia sampai selesai ya Pak ya. Minimal ya goro-goro nggih. Nggih, Dimelok kemelu tirakat untuk Brimob untuk negeri. Nggih. Coba nyuwun apresiasi dan kata-kata mutiara Mbak Lisa untuk HUT Brimob dan juga HUT Korp Polairut ke-74. Mapan wonten ing Mapolda mriki. Nggih. Nanti tadi Pak Cahyo lempar-lempar pantun, aku lempar pantun dikit aja ya. Siap? Ya, HUT Brimob yang ke-79. Cakepnya nggak keras ya. Ya ulang ya. HUT Brimob yang ke-79. Cakep. Polda Jatim menjaga keamanan sebagai yang utama yang dituju. Cakep. Iya. Terima kasih untuk semua polisi untuk pengabdian. Semoga selalu presisi menuju Indonesia maju. Wah, Wes cerdas utama tenan, kuwi. pinter. Utama presisi menuju Indonesia maju. Panjenengan tadi juga menceritakan tentang sejarah Cikal bakal Brimob. cikal bakal Brimob. Awak dewe lagi panas-panas Jepang Indonesia 04. Betul. Bener ya. Nah, cikal bakal Brimob Rumien juga berasal dari zaman Jepang ketika menggusur Belanda. Betul. Rumien tahun petang puluh loro, 1942. 42 nggih. Nah, ketika menggeser Belanda, Jepang itu punya beberapa korps ya. Ada Heiho, nek eling zaman pelajaran IPS, ono Satuan-satuan, Peta, nggih. ono Seinendan, ono Keibodan. Nah, iki ono sing bakale dadi Brimob kuwi. Nggih. Kuwi ono jeneng Jepange. Tak eling-eling jenenge Tokubatsu Keisatsu Tai. Kowe iki omong apa? Betul itu benar nggak Pak? Iya ya. Tokubetsu Keisatsu Tai. Itu cikal bakalnya Brimob. Nah, itu bertugas ketika dia Indonesia mulai mau merdeka. Ya. Selain dia juga mencuri persenjataan, dia juga memproklamasikan, menyebarkan proklamasi Indonesia ke seluruh pelosok sehingga dikenal bahwa Indonesia merdeka. Nah, bar kuwi saka sing jeneng Jepang kuwi mau pindahlah jenenge dadi apa? Iya, ono jenenge sebelum jadi brigadir mobil itu diwalik dulu. Mobile brigadir, jadi mobrek. Nah, setelah mobrek selesai itu tahun itu kemudian sama Presiden Soekarno tahun 61 kalau nggak salah baru dijadikan sebagai brigadir mobil. Ngono dadi iki ono sejarahe ke zaman Jepang dieleng-eleng ya. Nek salah kok digoleki dhewe ning Google apa AI ya. Teknologi wis canggih, jangan sampai kita dianggap bahwa kita buta sejarah, buta literasi. Kok sinau sing sregep ben Indonesia aman, Indonesia maju. Bener ya. Menuju Indonesia Mas ngoten iki. Bener, Indonesia Elok Mbak Lisa. Pemane jenengan tadi bintang tamu wis pas. Ora mung tembangane apik, ora mung suarane becik, ora mung jenengan niku cantik, ning nyatane cerdas, berpendidikan, nyatane ya kandidat dokter yang sangat luar biasa. Matur sembah nuwun nggih.
niki disambi biar semua sama rata, enggak kok tumeh seniman nopo seniwati itu dianggap sebelah mata, tapi juga bisa membangun negeri, juga bisa ikut melestarikan budaya dengan cara kita sendiri. Gitu. Bahkan ini Mbak Lisa, ini dari Ibu Tarsih Purnapulwan badhe nyumbangaken swanten lumantar langgam setya tuhu. Wah, sebuah kehormatan ini. Kok aku sebagai sinden kegeser ora ya kira? Wah, mboten. Wah, aku ikut senang, ada yang ikut mau nyanyi. Monggo Ibu sinten? Ibu Tarsih. Ibu Tarsih, monggo ada panggung, kami persilahkan tanpa mengurangi kehormatan Ibu Tarsih bisa bergabung di atas panggung. Nggih, monggo. Menika. Monggo kaca-kaca yo. Tak tang tak dang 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 dang. Monggo Bu Tarsih. Yuk. Malam. Mohon izin Ibu. Mohon izin. Iya, saya Elisa mendampingi Ibu biar nggak sendiri. Iya. Kalau sendiri bahaya Biar soalnya. saya nggak nervous. Ya. Bukan nervous Terus ya, ada yang tapi dengan Pak orang yang Dalang tuh cantik. gampang ngeliatin orang cantik. Bahaya Bu. Padahal aku mata keranjang asem. Oke, menika mau mempersembahkan lagu untuk Hut Brimob nopo menika Setya Tuhu. Setya Tuhu. Sama bawanya apa langsung tembang. Bawa. Oh, luar biasa. Cobi Bu, monggo kados pun Mbak Elisa. Iya. Mohon izin ya. Iya. Saya kan bukan sinden. Nanti kalau ada yang belepotan mohon izin untuk disambung. Oh, siap, injih Ibu. Nggih, mboten napa-napa Bu Tarsih. Pami jenengan ingkang klentu, mboten enten masalah wong jenengan jenis sinden. Nggih. Nek Mbak Elisa sing salah langsung tak tembak dor. Alah tembakanmu siji wae ra wedi. Ayo tak golek neh sok. Ayo. Nggih. Monggo Bu Tarsih. No. Pamintaku ini masih dewasa. Lho niki Bapak Kapolda nyatanipun nggih Polda Jatim kagungan sinden sing apike kaya ngene. Njing nek ulang tahun Polri kedah wayangan melih niki Pak Kapolda. Amin. Tansah hari runtungan ing sarina sawa ngene. Sampun purna nggih Bu Tarsih. Sampun. Tahun pinten pensiun? Tahun ini. Oh. Bulan Februari kemarin. Jadi dulu juga poluan ya? Saya dulu Masya polwan, Allah. sekarang bekas polwan. Ngaten. Nggih. Lah poluan niku pas upacara lek disiapi kan siap gerak ngoten nggih. Nggih. Lah sinden mboten nek kula siapi mending sigar brak ngoten niku. Ngapunten mohon izin Ibu. Nona. Dadan kenggang serempet lamun adoh
caketing ati yen cedhak tansah mulat sida asih pindho mimilan mintuna hayo nimas bareng hana tepi wajib situasi Nyuwun tepuk tangan Bapak Ibu, luar biasa Bu Tarsih menika pulwat yang sangat hebat, berbudaya, piyayi nyeni kados ngoten niku. Nggih. Ngapunten mohon izin Bu, kok jenengan remen nembang niku napa sebabnya kok suka dengan tembang-tembang Jawa? Nggih, remen mawon. Remen. Enak didengar. Oh, ada keturunan Bapak Ibunya seniman gitu? Ya, Bapak. Napa dalang? Enggak. Apa? Suka tayub dulu. Tayub. Oh, tayub juga bagus. Tayub itu kan dari tembung ditata mendo guyub. Nah, tentang persatuan juga luar biasa. Iki. Pun pensiun dadi polwan. Mboten ngersakake gabung teng Madangkara dadi sinden ngeten iki. Balas bergabung dengan Padangkara. Nggih, Madangkara nggih. Padangkara. Nggih. Wadah dalang polisi. Ada. Ada. Namanya Padangkara. Oh, Padangkara. Wadah dalang polisi. Oh, mekaten nggih siap. Tapi nggih tasik belajar. Mboten napa-napa pun sae sanget, Bu. Nggih. Monggo sak langgamipun nggih. Kalau nggih. Nggih, monggo nggih. Aku kang setia satu Bu Tarsih hatinya tidak pernah gentar kepada masyarakat, terus welas asih Bu Tarsih. Nano mugi antuk berkaing witi
Kami Mohon senang maaf, sekali selaku kerepotan. seniman, panjenengan mau nguri-uri, mau nembang itu udah suatu hal yang membuat kami bangga. Terima kasih. Iya, semoga nggak sampai di sini tapi terus ya Bu. Siap. Iya, ikut nyinden Padangkara sama Madangkara. Tapi nggak pernah latihan saya, ada sesuatu pekerjaan Oh aja. iya, siap. Mohon Terima maaf. kasih. Terima kasih. Terima kasih banyak, Ibu. Terima J. kasih matur nuwun. Ini Pak. adalah kado yang terbaik untuk keluarga besar Polda Jatim Bu Tarsih, matur sembah nuwun. Ya, ugi kathah menika Mbak Elisa para dulur-dulur kula menika Mas Dedi kalian garwanipun menika saking PUPR menika ugi rawuh kalih Tore Bre. Halo Bre. Hei, halo Bre. Wah, ini anak ini kok. Kendeli kliwat. Niku Ibu Sri kalian Pak Jono. Niku nggih niku mie ayam punya niku asline Wonogiri. Wonogiri sampai sini. Sedati. Oh iya, terima kasih ya yang dari jauh-jauh ke sini Nggih, Pak dengan Waris. kaosnya Caksi Lover. Wah, nggih. sos, nggih. Pak Waris Sugiono, terima kasih Pak Waris nggih. Lan sedaya kemawon para kadang. Niki enten pamundhut Kembang Rawe Mbak Lisa. Nggih. Jenengan sing Sebelum ngatur, nggih. ya Kembang Nggih. Rawe nanti kalau boleh bergabung mungkin Pak Kapolda boleh. Wah, bagus sekali, bagus sekali. Boleh bergabung ke atas loh Pak Kapolda nanti ya. Nggih, Saya siap. nyanyikan dulu Kembang Rawe nanti Nggih. bisa Nggih, sambil. diselani riyen nggih. Nggih. Oke, nggih. Langsung nopo pakai apa embel-embel depan? Langsung kemawon. Nggih, Nggih, siap. monggo. Kembang Rawe menika pamundhut saking Pak Somin Riyanto. Nggih, menika ngersakaken Kembang Rawe. Monggo para kadang-kadang Madangkara dipun aturaken Kembang Rawe dados. Yeah.
matur Mbak Rawe, Mbak Lisa. Nggih, titip Ibu Bendahara menika nggih. Nggih, biar aman. Nek Pak Cahya engko gawat engko. Ora kok pek dhewe ae. Hah? Ora dipek dhewe ae. Ya aja iki nyambut gawe bareng. Mosok mau ya arep nyanyi dhewe ra nganggo gamelan. Wah, ya pinter cantik sekali kamu. Kandhane ngomong. Wis cantik, pinter, ayu, aku seneng. Dan cerdas. Piye carane golek duwe Mbak Lisa pancen rajanya. Ayo. Mula kayak Pak Haji Rarjo nanti koyo. Iya. Menika ada banyak bintang Mas Dangkara yang bisa ditampilkan juga Pak Cahyo. Ditampilkan, Monggo oh, iya, sinten menika. Ada Mbak Umi Hafifah dan juga ada ini bintang yang aslinya juga dari Surabaya. Namun ini kuliah di ISI Surakarta jurusan tari dan ini adalah salah satu bintang tari yang sangat luar biasa, sering tampil di ibu kota, yaitu Mbak Okva Lica. Mbak Okva Lica. Ya, Mbak Lica, ya. Cantik sekali. Sekong sakmene iki paling ayu dhewe tengah pancen bener. Ya, cantik sekali Mbak Okva ini ya. Cantik, irunge bangir kaya pelorotan TK. Aku seneng ngono nek, aku seneng. Enggak, aku senengnya awakmu tok aku ora. Kabeh-kabeh seneng ora, kaya lanang apaan aku. Sik dibuktekke lek pinter anu Mbak Okva. Coba anu sampean gambyong, ora ketanggen ngarep tok. Gambyong PKJT Woparyanto sik. Buktekke ini adalah putra daerah dari Surabaya. Surabaya nang ndi to, Pak Okva? Sampean. Kula Sidoarjo. Sidoarjo ning ngendi? Wage. Wage, Pak, nggih. Wage karo Kliwon ngendine? Anu, sampinge. Sampinge. Ibu rene ora ibu mau? Wau pun mriki terus pulang. Pulang kudanan ya. Ayo diudani mulih terusan akhirnya. Kudanan maksudnya ya. Kapan terdekat pentas lagi drama atau apa gitu, drama tari atau apa? Belum tahu, Pak. Soalnya mau ujian. Pangestunipun. Ujian apa? Hidup. TA. Ujian TA, Pak. Oh, tugas akhir ya. Semoga sukses, lancar, barokah. Amin. Coba, ya Mas Dwi. Coba mumpung sik meleh Mas Dwi. Ayo coba ya. Ayo Opa, raketang sak kemerangan dong iki. Halo.
Lah ini bener-bener penari iki. Ya. Bukan KW, bukan. Ini biasanya ning YouTube kayak KW kae. Lah ini bener-bener penari bukan kaleng-kaleng. Cahyo pun tadi punya ini. Kok duduk Okva? Sudah capek toh? Belum nembang kok udah capek? Anu Pak, ngelak. Oh ngelak. Oh iya. Ya minum nggawa dhewe nendang. Ayo. Nggih. Minum dulu. Ah iya nggih. Nggih. Kesel ki mau utuh sir kuwi ngarep tok kok. Ah iya. Bareng ape kok eman-eman. Nyatane iso mendatangkan uang nih. Ayo luar biasa nggih. Anu jujur ae, capek borong? Belum. Belum capek ya? Enggak apa-apa. Belum sedikit. Ya. Enggak apa-apa toh? Nggih, enggak apa-apa, Pak. Enggak sakit toh? Enggak sakit. Enggak. Oh ya. Kalau sakit bilang loh ya. Ya. Pelan-pelan. Apanya Pak yang pelan? Itu nembangnya. Oh, nembangnya. Terima kasih kepada bapak-bapak polisi tadi yang sudah memberi tali asih kepada seniman. Itulah apresiasi dan tanda cintanya kepada para seniman-seniwati Indonesia dari Bapak Polda Jatim. Matur nuwun, Pak. Nggih. Karo Umi, ayo tampil. Ayo kancanan aku Ayo. Saya kira dadi bintang tamu we. Ayo. Dadi siden harian. Ayo. Siap. Mboten napa. Ayo nggih. Cah loro coba kaya apa. Lek malah ben gandeng panggung jembar tang lintang sisan Mbak Triasuti sisan membantu Mbak Okva. Wah, iman-iman kringete cah. Ayo nggih. Luar biasa. Ngene iki. Nggih. Enggak apa-apa ya, Pak. Berkeringat enggak apa-apa toh? Enggak apa-apa, Pak. Ya, itu malah semakin indah itu, Pak. Ya. Semakin apa, Pak? Indah kalau di kamera gitu loh. Oh, ya. indah. Mewujudkan inilah, memperlihatkan pada masyarakat perjuangan seorang seniwati seperti ini. Maka jangan dianggap sepele seniwati itu. Ngono lho, Pak. Nggih. Itu, ayo. Umi sih mengucapkan selamat sukses untuk Brimob. Ayo. Urus. Selamat sukses untuk Brimob. Semoga semua Brimob di Indonesia panjang umur, panjang yuswa, sehat, terus rezekine kathah. Mesti kathah ya Pak rezekine. Nggih, amin. Terus semoga banyak teroris yang tertangkap. Sama penjahat-penjahat ya Pak. Wis ora apa-apa, kudune lek anu tidak ada teroris ngono. Wedine kepepet ya ditangkep ngono iso banyak teroris. Oh nggih. Nggih lah, ngoten niku lah. Nggih Pak. Nggih. Nggih. Selanjutnya tak lewati sih Pak Genleren saya mesake. Mbak Lintang, selamat sukses untuk Polda Jatim, Genti. Nggih, selamat sukses untuk Polda Jatim. Semoga Brimob semakin jaya melindungi rakyat Indonesia. Sampun Pak. Ampun. Amin. Mbak Tuti untuk Polairut. Ayo, polisi udara dan air. Selamat hari ulang tahun Polairut yang ke-74. Semoga sukses, jaya selalu dan tetap profesional Polairut untuk nusa dan bangsa. Salam komando satu hati untuk Polri. Waduh, saya ngerti loh. Tahu di latar belakang apa kok ngerti kayak ngono lho. Akan jangan takut. Ayo sik. Iki ben ketok lek sampean iki tak melu pacara. Ya perhatian. Ayo. Siap, gerak. Ayo. Lencang kanan, gerak. Ya, nggih. Tegak, gerak. Hormat, gerak. Tegak, gerak. Perhatian. Siap, gerak. Hasil-hasil. Gerak. Ayo bingung deh ora. Ya nembang. Wusu ini kenapa toh Pak? Hah? Wusu ini kenapa? Engko aku dhewe ora ngerti ya apa. Ki lak cak kiron kae biasane ngono kae ya. Cak Papat nembang lestari, semoga jalinan silaturahim antara Polda Jatim dan juga warga masyarakat Jawa Timur terjalin erat dan penuh dengan barokah. Ya. Dalam lagunya Amin. Lestari. Yuk berempat. Dados. Harapan dari
kabeh. Kanca-kanca Waranggana ya semangat, kanca-kanca pengrawit ya semangat. Oh iya, sound systemnya Pak Marno nganti volumenya ditambah-tambah terus saya. Mergo pancen tali asih dari keluarga besar Polda Jatim sangat luar biasa. Ini nganti puluhan juta loh ki mau. Iki kita wis sepakat arep nggindandakne AC-ne bis. Menangi dhewe. Ganti mawon. Nggih, Bapak, nggih, Pak Puji Santoso. Wah, dan nggih luar biasa nggih. Colo Madu Karanganyar. Wah, tanggaku. Wah, terima kasih. Terima kasih untuk nambah-nambah AC bis nggih. Matur nuwun Bapak-bapak sedaya katresnanipun dhumateng seniman. Ayo nggih.